Sugeng enjing para siswa, kados pundi kahananipun? Tansah pinaringan rahayu wilujeng ta? Ing pepanggihan punika kita badhe ngrembak cerita wayang kanthi tema kepahlawanan. Materi lan tugas latihan PJJ Daring Bahasa Jawa SMA SMK MA Wulangan kalih kelas sedoso. Para siswa, ing wekdal pandemi Covid-19 punika ingkang sabar nggih kedah ngatos-atos njagi kesehatan. Saderengipun miwiti pasinaon, monggo nindakaken protokol kesehatan. Menawi medal, setunggal ngagem masker. Nomor kalih wijik ngagem sabun utawi hand sanitizer. 3 njagi jarak kalian kancanipun menawi sinau sareng-sareng. Pertemuan setunggal kompetensi dasar mengidentifikasi, memahami dan menganalisis unsur intrinsik maupun ekstrinsik teks sastra klasik dan modern secara lisan dan tulis. Indikator setunggal menganalisis unsur intrinsik cerita wayang Topeng Dalang. Kalih menganalisis unsur ekstrinsik cerita wayang Topeng Dalang. 3 menganalisis relevansi isi cerita wayang Topeng Dalang dengan zaman sekarang. Persepsi para siswa mesti sampun mangertos tokoh menika. Punika gambar Bung Tomo nalika pidato mbakar semangate arek-arek Surabaya. Lah, gegayutan kalian pirembakan iki mangke kita badhe ngrembak tema kepahlawanan ing cerita wayang. Para siswa, irah-irahan teks pewayangan ingkang mangke kita rembak inggih punika Karna Tanding. Lah ing mriki gambar Adipati Karna nalika dadi Sinopati utawi Manggalayuda Panglima ing perang Baratayuda Jaya Binangun. Karna kuwi putrane Dewi Kunthi karo Bathara Surya sadurunge Dewi Kunthi kagarwa dening Prabu Pandhu Dewanata. Karna lair saka talingane Dewi Kunthi amarga Dewi Kunthi duwe aji Aditya Herdaya, mula jabang bayi kuwi paring asma Karna. Karna nalika isih bayi dilarung ing Bengawan Gangga. Banjur tinemu kusir kreta Ngastina aran Adirata lan Diaku putra. Minangka putraning dewa, Karna duwe kadigdayan kang linuwih. Ing Ngastina dening Duryudana, Karna disengkakake ing ngaluhur padha derajate karo satriya Ngastina liyane. Karna banjur prasapa menawa salawase urip bakal bela negara Ngastina. Karna uga nelukake negara Ngawangga banjur jumeneng ratu ananging dadi bagian saka nagara Ngastina. Karna ajejuluk Adipati Karna utawa Adipati Basukarna. Sadurunge perang Baratayuda dumadi, Kresna ngrimuk Karna supaya manunggal karo Pandhawa kanggo mbrasta angkara murka yaiku Kurawa. Karna ora gelem, kudu nuhoni jejering satriya, ora cidra ing janji. Dewi Kunthi nemoni Karna nyritakake manawa sejatine Pandhawa kuwi isih sedulure dhewe. Senadyan ing batin Karna tresna karo para kadhange Pandhawa lan uga kepingin mbrasta angkara murka, nanging Karna netepi kasatriyane, ora cidra ing janjine. Wis mangan wulu wetune bumi Kurawa, wis dimuktekake Kurawa, mula tekate kudu males budine Kurawa.
Kajaba kuwi manawa Kurawa ora ana sing ngembani dadi senopati, Kurawa ora bakal jures. Angkara murka tetep bakal ana, mula Karna kepingin mbrasta angkara murka kanthi carane dhewe. Ing perang Baratayuda, Karna tanding kalawan adine dhewe yaiku Arjuna. Karna nitih kreta kang dikusiri dening mara sepuhe dhewe yaiku Prabu Salya. Wondene Arjuna nitih kreta dikusiri dening Prabu Kresna. Karna lan Arjuna padha sektine, padha prigele, olah panah lan jemparing. Arjuna dipanah dening Karna migunakake panah Kuntawijayandanu lan mestine kena janggane, ananging amarga kretane dicongklakake dening Salya, mula panahe mleset lan kena gelunge Arjuna. Arjuna lingsem ora gelem maju perang apa maneh kang diadepi sedulure tuwa. Kresna paring wewarah bab kasatriyane prajurit, banjur Arjuna gelem maju ing palagan. Karna gugur ing tangane Arjuna kapanah karo sanjata pamungkase aran panah Pasopati. Karna gugur ing glanggang payudan minangka satriya tama kang ngugemi sumpah lan prasetyane. Sumber buku terampil basa SMA SMK kelas 10 dening Trisno Sukendra, Dita Puspitasari S lan Profesor Dr. Darni M. Hum, Jakarta Erlangga 2019. Tugas 1. Pitakon-pitakon ing ngisor iki wangsulana kang patitis. 1. Adipati Karna kuwi putrane sapa? 2. Miturut wacan ing dhuwur kepriye laire Adipati Karna? 3. Gene ya Adipati Karna nganti prasapa bakal Bilopati ing negara Ngastina? 4. Karna jumeneng nata ing negara ngendi? 5. Kepriye anggone Kresna ngrimuk marang Karna? Garapen nganti nomor 10 ing buku tugasmu. Nganalisis unsur intrinsik cerita wayang. Unsur intrinsik ing cerita wayang. Unsur intrinsik yaiku unsur-unsur sing mangun karya sastra saka ing jerone cerita. Unsur intrinsik kapirang dadi 6 yaiku 1 tema, 2 paraga utawa tokoh, 3 alur utawa plot, 4 gaya basa utawa gaya bahasa, 5 sudut pandang utawa point of view, 6 latar utawa setting. Katerangan. 1 tema iku pokok-pokok cerita utawa babakan kang dirembuk ing sawijine cerita kang diandharake pengarang lewat rerangkene cerita. 2 paraga utawa tokoh yaiku pawongan kang duwe peran sajroning cerita kang ngalami kadadian salaras karo dumadine cerita. Paraga dibedakake dadi 5 werna yaiku: A. Paraga utama yaiku paraga kang dadi lakone cerita. B. Paraga sampingan utawa figuran yaiku paraga kang dadi panyengkuyung paraga utama. C. Paraga protagonis yaiku paraga kang tumindak becik ing cerita. D. Paraga antagonis yaiku paraga kang tumindak ora becik utawa ala ing cerita. E. Paraga tritagonis yaiku paraga dadi pangudaring prakara utawa pelereh. Penokohan. Penokohan mujudake pelukisan tokoh utawa paraga cerita ing kahanan lair utawa batine, kalebu keyakinan uripe, adat istiadate lan sapiturute. Ana 3 macem cara kanggo nglukisake utawa nggambarake watak. 1. Cara analitik yaiku pengarang nyeritakake utawa njlentrehake watak tokoh paraga cerita sacara langsung. 2. Cara dramatik yaiku pengarang ora sacara langsung nyeritakake watak tokoh paraga kaya ing cerita analitik, nanging nggambarake watak tokoh utawa paraga kanthi cara njembarake panggonan utawa lingkungane sang tokoh utawa paraga.
nampilake dialog antar tokoh utawa paraga, lan saka dialog iku bakal katon watak para tokoh paraga sajroning crita. 3 cara campuran yaiku pengarang nggunakake kalorone cara kasebut kanthi tujuan kanggo padha dene njangkepi. 3. Alur utawa plot yaiku dalan cerita utawa rerangkene kedadian kang didhapuk lelandhesan hukum kausalitas, gegayutan kang nuduhake sebab akibat. Lelandhesan gegayutan kasebut mula saben cerita nduweni plot utawa alur kang kaya mangkene. A. Tahapan tetepungan utawa perkenalan. B. Tahapan tumuju pertikaian. C. Tahapan konflik terus tumuju tansaya rumit. D. Tahapan klima. E. Tahapan muncule sawijine solusi. F. Tahapan karampungan utawa penyelesaian. 4. Busananing basa utawa gaya bahasa yaiku cara khas sawijine pengarang sajrone ndungkapake ide utawa gagasane liwat cerita. 5. Pamawase pangripta utawa sudut pandang utawa point of view yaiku salah siji unsur fiksi kang dadi kunci kesuksesane cerita. Sudut pandang iki mujudake cara pengarang anggone mapanake anggane tumrap cerita. Sudut pandang kapérang dadi 3 yaiku A. Sudut pandang wong katelu nganggo tembung dheweke. B. Sudut pandang wong kapisan nganggo tembung aku. C. Sudut pandang campuran antarane wong katelu lan kapisan. 6. Latar utawa setting yaiku gambaran ngenani wektu, panggonan lan swasana kang dumadi sajroning cerita. Tugas loro. Gatekno cerita wayang karna tanding ing dhuwur banjur temtokno unsur-unsur intrinsike. 1. Tema. Tulisen tema saka cerita wayang karna tanding mau apa. 2. Paraga, tokoh. 3. Alur utawa plot. 4. Busananing basa utawa gaya bahasa. 5. Pamawase pangripta utawa sudut pandang. 6. Latar setting. Garapen ing buku tugasmu, fotonen banjur kirimen marang Bapak Ibu guru. Unsur-unsur ekstrinsik cerita wayang. Unsur ekstrinsik yaiku unsur kang mangun karya sastra saka njaba. Kayata 1. Latar belakang karya sastra diciptakake, yaiku kapan karya sastra kasebut ditulis. 2. Kahanan masyarakat nalika karya sastra kasebut diciptakake, yaiku kahanan masyarakat saka ekonomi, sosial, budaya, politik nalika karya sastra kasebut diciptakake. 3. Latar belakang kahanan pangripta. Tugas 3. Temtokno unsur-unsur ekstrinsik cerita wayang karna tanding ing dhuwur kanthi nggarap tugas ing ngisor iki. 1. Latar belakang karya sastra diciptakake, yaiku nalika cerita iki diciptakake latar belakange kepriye. Tulisen ing buku tugasmu. 2. Kahanan masyarakat nalika karya sastra kasebut diciptakake. 3. Latar belakang kahanane pangripta. Nganalisis relevansi cerita wayang. Ing kegiatan iki awakmu diajak nggathukake isining cerita wayang karo kasunyatan uripe manungsa ing saben dinane, supaya awakmu bisa mangerteni babagan sambung rapete cerita wayang karo kasunyatan uripe manungsa. Garapan tugas 4 ing ngisor iki. Tugas 4. Manut panemumu cerita wayang karna tanding ing dhuwur apa ana sambung rapete karo kasunyatan uripe manungsa ing saben dinane. Andharna lan wenehna bukti-bukti pethikan utawa ukara pethikan ukara saka wacan kang bisa nyengkuyung panemumu.
Fotonen tugas-tugasmu ing dhuwur, banjur kumpulno marang Bapak Ibu guru. Pertemuan kalih kompetensi dasar. Menginterpretasi, menanggapi, dan mengekspresikan teks sastra wayang topeng dalang sesuai kaidah secara lisan dan tulis. Indikator setunggal, menceritakan isi cerita wayang topeng dalang. Kalih, menanggapi isi cerita wayang topeng dalang. 3. Membaca indah teks dialog cerita wayang topeng dalang. Nyeritakake isine cerita wayang kanthi ringkes. Ing kegiatan iki awakmu diajak nyeritakake isining cerita pewayangan supaya awakmu bisa nyeritakake isining teks cerita wayang kanthi gamblang. Garapen tugas 5 ing ngisor iki. Tugas 5. Tindakno pakaryan-pakaryan ing ngisor iki. 1. Critakno kanthi ringkes isining teks cerita wayang karena tanding ing dhuwur nganggo basamu dhewe utawa nganggo basa pedalangan sing becik. 2. Anggonmu nyritakake ora usah dawa-dawa, udakara sak menit utawa 60 detik wae. 3. Nalika awakmu nyritakake shotingen ing video banjur kirimen marang Bapak Ibu guru. Nanggapi cerita wayang. Tugas 6. Tindakno pakaryan-pakaryan ing ngisor iki. 1. Tindakno diskusi kelas kanthi nggunakake aplikasi GCR, Teams, Rumah Belajar utawa aplikasi liyane. 2. Gatekno kancamu anggone nyritakake cerita wayang karo tanding ing dhuwur. 3. Kepriye panemumu utawa pendapatmu ngenani ceritane kancamu? Wis becik apa durung? Dadi ing diskusi kang ditindakake awakmu bisa menehi panemu ngenani cerita sing diandharake dening kancamu. Lah mengko bakal dinilai dening Bapak Ibu guru ing diskusi kelas. 4. Fenono pramayoga. Pamrayoga iku saran supaya kancamu bisa nyritakake cerita wayang kanthi becik. Maca teks pacelathon pewayangan. Wacanen pacelathon dialog cerita wayang ing ngisor iki. Gatekno watak wantu lan karaktere saben paraga wayang kanthi pangucaping antarane paraga siji lan liyane kang beda-beda. Dadi kudu nggatekake anta wacana pewayangan kang becik. Budalan Wadyabala Pandhawa. Yudhistira. Dimas Werkudara, Arjuna, Nakula lan Sadiwa. Apa wis kok siagakake Wadyabala Pandhawa budal menyang palagan Tegal Kurusetra? Werkudara. Wis Kang Mas. Para manggala yuda wis padha samekta budal bela negara. Yudhistira. Dimas Arjuna. Kepriye Wadyabala saka Praja Wirata? Apa ya wis samekta kabeh paring pambiyantu marang kita? Arjuna. Nuwun inggih Kakang Mas. Sedaya Wadyabala saking Praja Wirata sampun siaga ing alun-alun Praja Ngamarta. Dimas, Nakula lan Sadiwa, apa para tamtama muda taruna wis padha siaga bela negara? Kasinggihan dawuh Kakang Mas, para tamtama muda sampun siaga lair trusing batin sagah bela pati kangge Praja Ngamarta. Sendika dawuh Kakang Mas, para muda ingkang kula gladi kaprajuritan sampun sami siaga bila kaprawiran ing madyaning palagan.
Dimas Arjuna, sira aja kembo lan mandheg mangu ngadepi Adipati Karna saka Ngawangga. Senajan dheweke sedulurmu tuwa, ananging luwih mbelani Kurawa. Inggih Kaka Prabu, senajan Adipati Karna kondhang kaloka sekti mandraguna, kula boten ajrih ngadepi Senopati Kurawa punika. Kudu mangkono Dimas, wong bela negara, kautaman lan keadilan bakal jinangkung dening Gusti Kang Maha Agung. Kaka Prabu Ndwarawati, aku nyuwun panyengkuyungmu Kang Mas. Muga-muga ing perang Baratayuda Jaya Pinangun iki Wadyabala Pandhawa tansah antuk pangayomaning Hyang Kang Maha Agung. Iya Yayi, marga para kadang Pandhawa tansah ngenggoni bebener lan ora nate nerak angger-angger kautaman, mula bakal jinangkung dening Jawata Yayi Prabu. Jlitheng kakangku, wis ora usah kesuwen. Ayo para wadyabala enggal dibudhalake. Aku kepengin nuntasake apa kang dadi sumpahku. Aku wis kudu moteng-moteng Dursasana. Dimas Arjuna, ayo Dimas, enggal munggah ing kreta. Ayo kretane dak kusirani. Monggo Kang Mas Prabu, kula sampun siyaga. Prajurit, ayo budal ing glanggang payudan Tegal Kurusetra. Tugas 7. Tindakno pakaryan-pakaryan ing ngisor iki. 1. Wacanen pacelathon dialog crita wayang budalan Wadyabala Pandhawa ing dhuwur kanthi anta wacana kang becik. 2. Gatekno watak wantu lan karakteri saben paraga wayang kanthi pangucaping antarane paraga siji lan liyane kang beda-beda. 3. Rekamen swaramu nalika maca maragakake saben tokoh supaya memper karo swarane kidalang. 4. Rekamanmu rasah dawa-dawa udakara sak menit wae. Banjur kirimen marang Bapak Ibu guru. Matur nuwun. Sugeng nindakake pakaryan mugi kasil. Matur nuwun. Sumber buku terampil basa SMA SMK MA. Penulis Trisno Sukendro, Dita Puspitasari S lan Profesor Dr. Darni M Hum. PT Penerbit Erlangga Jakarta.